Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Lah kula matur nuwun Pak. Ya padha-padha berarti jenengan tikus. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Berarti lah kula cindil matur nuwun Pak. Lah jenengan nggih Ini nyawuri lho, kok ya. cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, Cindil ning apa? cindil laras, ngono. Cakune cindil laras ngono kae. Omahe teng alas ngono ya. Mbak Elisa, lho kali Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Tadi Grab niku nggih. Nggih, karo isu-isuan mawi bawa ngoten Mang bawa Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Sik nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk kuwi lho. Lah diseruput kan masuk to mriki. Masuk nendi? Telak. Lah, Mosok masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Ya berarti masuk nendi? Masuke teng telak. Loh. Lah masuk liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat mosok kelebon banyu. Berarti ilatmu bolong kaya. Dalane, Pak. Liwat dalane. Angel tenan. Ora angel ya aku ki ya genah amri cekane ngono lho. Ngomong-ngomongane sing cetha. Lambe lajeng ilat lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. kebanu lajeng teng ndi? Lajengan. Ya, Terserah Mbak. arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sih. Siase sik pundi niki? Asmarandono niku kene. Sik sinebut napa sik nadyan napa Senajan. senajan. Senajan uncek kae ning kono, sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kok bono. Ngono. Lah ya ngono ta. Kirangan. Kowe ora nglegakne aku blas semua to. Ditenono kowe kok. Wes aku. Nadyan wujud temong peksi. Yen bawa ngene ya cetha Jawane ya. Yen omongan kok ora cetha blas to iki. omongan ra cetha piye ta? Lah ngomongan kok Lah omongane genah lho. Kenah. Sing ora cetha iki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne. Godek. lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono. Kene paham. Kene. Godek. Godek. Oh, Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Jenenge kelahiran tahun piro, Mbak? Pinten? Gula songong doso. 93. Wo 93. Songong dosa iki. Ya Allah ki ra Songong dosa iki. siji desa mawa cara. Negara Towo Toto. Lho. Desa Nowo Coro. Heeh. Negara Towo Toto. Iki ketok ta lek negarane Coro tok iki kan ketok ta. Negara mawa tata. Mawa panas mawa tata. Ngono lek ra Elisa ra pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa Coro. Jadi Coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa kita? Heeh. Iso kena herpes karo. Niko kelahiran tahun Songong doso 3. Nah, kowe kelahiran tahun piro? 2015. Aja ngapusi kancane. Mangsaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo tinggi nyerat Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng di parake teng jenengan kok nika nggih luput nika. Aja dikenake jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek ngucane ning Komriem madungi tahun 45 mbok ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitokno lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi lek jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih Makku, Mae. ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu ngono.